Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismu salisu utawi sombong kang nomor telu. Kang dum-dumane sombong kang nomor telu. Jadi sombong niku yakni wong sing disombongi ini. Wong kang disombongi kang nomor telu. Kembali dikatakan derajat jelasaken tentang wong sing disombongi lan derajati wong kang sing disombongi dan macam-macam. Lah orang yang disombongi niku ana kalane Gusti Allah, ana kalane utusane Gusti Allah, ana kalane makhluk-makhluk yang lain. Ana kalane makhluk-makhluk yang lain berarti ana macam telu. Di wong sing disombongi niku ana macam telu. Siji Gusti Allah, sebagaimana yang telah dilakukan oleh Namrud sampai nantang Gusti Allah untuk merangi sing duweni langit. Lan munggah kelawan napa niku namine nggawa manuk putra wali apa niku sakniki manuk raja wali di dhuwure diwenehi napa niku kayu terus dhuwure dikai daging sehingga munggah terus. Dagingnya ya melok munggah melian. Numpak katene merangi wong sing duweni langit. Niku Namrud termasuk Fir'aun. Nomor loro sombong ing atase Rasul, yaitu sombong tidak mau taat, tidak mau takluk kepada Rasul, masih minta agar Allah Ta'ala menurunkan malaikat. Wa qala alladzina la yarjuna liqa'ana laula unzila alainal malaikatu au naro rabbana. Dia sombong, aku moh lek melu awakmu, aku gelem iman lek malaikat turun nang nggonku utawa aku ketok langsung pangeranku, gelem nek gak ketok ya wegah. Nah, niki sombong ngatasi utusane Gusti Allah. Sing nomor telu sombong alal ibad. Iku atakaburu sombong alal ibadi ngatasi pira-pira kawulane Gusti Allah. Wa zalika utawi sombong ing atase ibad iku bi ayyas ta'zimah. Lan gamyen to milang-milang agung sapa mutakabir nafsu ing awak dhewe mutakabir, merasa dirinya menganggap dirinya adalah orang yang agung, orang yang besar. Wa yastahkira lan milang-milang ino sapa si mutakabir gairahu ing liyane mutakabir. Jadi merasa dirinya adalah agung dan orang lain itu lebih orang lainnya jelek, orang lainnya asor. Walaupun merasa dirinya agung tidak bisa dikatakan sombong manakala menganggap orang lain juga agung. Bisa dikatakan sombong orang yang merasa agung dirinya kalau memang merasa menganggap lainnya itu asor. Fatakbah mongko moh niku nyegah apa nafsu awak dene mutakabir anil ingkiyati saking manut laku maring ibad, karena merasa dirinya adalah agung, menganggap dirinya agung sedangkan orang lain niku asor, akhirnya dia mencegah dirinya untuk mengikuti kepada orang lain, kepada ibad. Fatakbah nafsuhu anil ingkiyat lahum. Wa tad'uhu lan aja-aja apa nafsuhu ing mutakabir ila tarofu'i maring kemelinti. Kemelinti niku engkres, rasa agung, rasa luhur. Niku jenenge kemelinti. Napa? Yes, kemelinti niku kemelelet, kemelinti atau kemelelet. Alaihi mengatasi ibad. Jadi karena dirinya merasa lebih besar daripada yang lain, akhirnya nafsunya mengajak dirinya untuk menjadi orang kemelinti.
kemelelet ing atase wong liya. Fayas dari iki mongko ngasoraken sapa sing mutakabbir ing ghair ing ibad wayas tasghiruhum lan milang-milang remeh milang-milang asor sapa si mutakabbir ing ibad. Dadi nganggepe lek wong liya niku asor, nganggepe lek wong liya niku sohir, remeh. Akhirnya piye karena menganggap orang lain remeh, menganggap orang lain asor, wayak nifu lan ngasar. Ngasar niku yo kasar, lek ngomong malah ora gelem rendhek blas ngasar. Omongane nyelengit lho ngasar niku. Ala min musawatihim saking pira-pira wong kang madani utawa wong kang derajati ing ibad. Jadi karena merasa dirinya asor, merasa dirinya mulia, akhirnya meremehkan kepada ibad dan kasar kepada orang-orang yang sederajat dengan ibad tadi, derajat dengan orang yang dianggap asor. Wahada utawi iki sombong sing nomor 3. Wa ingkana senajan ono apa si hadza iku dunal awali saandape kang awal ngene iku sombong nang Gusti Allah. Wasani lan saandape sombong kang nomor 2 ngene iku sombong ing atase Rasulullah. Iku fawa mangka utawi hadza dan kalimane iku azimun barang sing agung, besar bahaya, bahayane besar, agung bahayane. Disombong sing nomor 3 niku meskipun derajatnya tidak seperti yang pertama yaitu sombong kepada Allah, tidak seperti yang kedua sombong kepada Rasul, tapi itu juga masalah besar. Bahayanya juga sangat besar, bahayanya sangat itu atau dosanya juga besar, azim. Min wajah ini saking 2 pandangan. Besarnya dari 2 pandangan itu apa? Ahadu makang utawi salah sedune wajah ini ku anal kibro temen sedune sombong alim ngatasi wal izalan kemluhur wal azamatalan luhur wal azamatalan agung wal ala ategesiyo luhur iku layaliku ora patut apa si kibro ila bil maliki yang kelawan Gusti Allah kang malik kang memiliki kang dadi raja kang memiliki al-qadiri kang kuwasa. Ati sifat sombong, sifat mulia, sifat agung dan sifat luhur itu enggak patut kecuali kepada oleh Allah Ta'ala sing agung. Kecuali hanya Allah Ta'ala sing kuwasa. La fa'amal abdu. Ngene kan pun paham to nggih. Mosok dianu maneh. Nggih. Aji diterangno karo diwaca ngoten mawon pun jelas. Wa amal abdu anapun utawi kawula gembel al mamluku kang den miliki sapa abdu adhaifu kang apes kaya kita ngeten iki. Ya kawula sing apes al ajizu. Kang yo apes. Dhaif niku kadang sih bisa, tapi lemah. Kalau ajiz memang tidak mampu. Ajiz itu di bawah dhaif. Kayak iso tapi lemah, lemot. Tapi kalau ajiz memang enggak mampu. Aladzi kang layak diru kang ora kuwasa sapa aladzi ala syai'in ing atase juwi-juwi min aina yaliku. Famin aina maka saking endi famin aina maka saking endi apa kelakuan iku yaliku patut ngene iku famin aina maka iku saking endi yaliku patut iku famin aina maka iku saking endi ati khobare loro siji khobare amma nomor 2 khobar muqaddam
iku famin aina mongko iku saking endi yaliku patut bihali kelan tingkai ajis kedai abdun al mamluk ad-dhaif al ajis apa al kibru sombong. Ati sombong ing ngatasi kawula niku walaupun sebawah daripada sombong kepada Allah dan kepada Rasulnya, tapi merupakan perbuatan yang sangat agung, merupakan dosa yang sangat agung dari dua pandangan, dari dua sisi. Pertama, bahwa sombong, mulia, keagungan, keluhuran itu hanya patut oleh Allah toh. Hanya patut bagi Allah yang maha kuasa. Kalau hamba yang dimiliki, hamba yang dhaif, yang ajis seperti kita ini enggak patut. Yang tidak punya kekuasaan sama sekali, jalan saja enggak bisa. Pilek ngono sik bingung. Bagaimana mungkin akan patut sombong? Lah ya, mlaku lho ora diparangi mlaku ora iso. Ngono kok katene sombong lho. Dari mana kepatutan sombong bagi dia? Fa mahmata kabar moko ing dalem kapan-kapan sombong sapa abdu kawula fakut nazaha. Monggo temen-temen nyaingi, ngrebut iku nyaingi. Ngrebut sapa si abdun Allah taala fi sifatin ing dalam sifat lataliku kang ora patut apa sifat ila bijalalihi angin kelawan keagungane Allah. Di kapan-kapan ada seseorang hamba yang sombong, ini berarti nyaingi sifat itu, sifat yang tidak layak kecuali kepada Allah. Menyaingi sifat yang tidak menyaingi Allah dalam sifat yang hanya layak kepada Allah. Ngrebut nyaingi niku. Nyaingi, kalau penak nyaingi sih apa nih? Ngrebut. Ngerti nyaingi gitu. Menyaingi atau ya menyaingi. Menyaingi ngrebut nyaingi niku ngrebut pada Allah taala dengan sifat yang memang layaknya hanya kepada Allah. Wa misaluhu tawi contone sombonge abdun al-ajiz. Ana kawula sing apes kok sombong. Iku ayak khuzayan to ngalap sapa al-hulamu punakawan akolan suwatal maliki ing kopiahi raja kang memiliki. Fayado wa mongko nyelaken sapa gulam ing kolan suala rosi ngatasi ndase gulam. Dadi ana wong anak cantrik. Dadi gulam niku cantrik. Cantrik njupuk kopiahi rajane terus dinggo dekene ndase. Terus waya jelisu lan lungguh sapa gulam ala saririhi ngatasi ambene Malik. Ajal enek cantrik terus njukuk mahkotane raja terus lungguh diambeni raja karo mentang-mentang ngono. Fama a'dzamastika qahulil makti. Fama mongko utawi suci apa kang agung iku azama gawok oleh gedheaken apa mat istiqaqahu ing oleh ngekakini hulam lil makti maring den penduk. Ya, sungguh luar biasa melakukan perbuatan yang patut untuk dibendu. Dibendu niku dimurkai, ora dibendu niku ditutuk niku ora. Dimurkai. Wa malan utawi apa suci kang agung ku azama ngagungaken gawa oleh ngagungaken apa ma tahaddufahu ing oleh nglebokaken utawa manjingaken abdun atau gulam lil khizzi maring dan asoraken. Sungguh sangat patut mereka untuk mendapatkan atau masuk
dimasukkan di dalam keasoran, lalu patut untuk diasor, patut untuk diasorkan, patut untuk ya khizyun itu diasoraken ya wis. Wan nikali lan wa ma azama tahaddu faulil khizyi wan nikali lan bangkang sungguh agung, sungguh besar melakukan perbuatan yang asor dan pembangkangan yang luar biasa. Leong jenenge cantrik kok terus nangge amben lungguh karo nggawa mahkotane raja ini. Sungguh berani sekali melakukan perbuatan yang patut untuk diasorkan, patut itu perbuatan yang pembangkangan. Wa ma asyaddas dijra'ahu. Wa amalan utai apa suci kang agung iku asyadda gawa oleh bangetaken apa ma dijra'ahu ing kendele gulam. Sungguh luar biasa keberanian dia. Ajal cantrik marang nganggo mahkota lungguh nangge amben kebesaran. Upamane niku ana sapa niku jenenge bojone raja ya apa jenenge? Permaisurine. Wah, iya ya. Patut untuk Pak sungguh luar biasa kendeli. Sungguh luar biasa nakali. Nikal itu bangga nakali. Mulane nakal niku bahasa Arab niku saja ya. Nggih nakal bahasa Arab. Nikal nakal bangkang. Wa ma asyata sijra'u ala maulahu ing atase bendarane gulam. Sungguh luar biasa keberaniannya terhadap kerajaannya. Wa ma akbaha ma ta'ada wa malan utawi siji apa kang agung iku akbaha gawa oleh wah kok asa lebu gawa oleh ngalakaken apa mama ing perkara ta'atahu kang lakoni sapa gulam ing mas. Sungguh dahsyatnya kejelekan dia. Banget eleke dai. Wa ila hadzal makna lan maring iki makna sing wajhun awal akaduman iku bahwa kapan-kapan kawula sombong berarti ngerebut sifat Gusti Allah, yang sifat yang hanya patut kepada Allah, seperti halnya cantrik menggunakan mahkota duduk di persinggahan seorang raja di dekat permaisuri. Niki sungguh luar biasa keberanian dia terhadap raja, sungguh luar biasa perbuatan jeleknya dia, sungguh luar biasa berhak mendapatkan maktun bendu atau murka. Wa ila hadzal makna al-isyaratu utawi isyarah bi qouli ta'ala al-'azamatu izari wal kibriya uridai faman naza'ani fihima qasamtuhu. Wah ngeten. Ngerti ya kowe bahwa al-'azamatu niki hadis qudsi niki dawuh Gusti Allah, tapi wonten hadis qudsi tembung Al-Qur'an. Di syarah bi qouli ta'ala ai fi hadisil qudsi. Ora qala ta'ala niku ten Al-Qur'an tok mboten. Dawuh Gusti Allah, al-'azamatu ta keagungan iku izari sarung ingsun. Jari niku sarung. Wal kibriya utai kebesaran iku ridai selendang ingsun. Niki diparataken seorang raja niku kan jarian karo selendang, selendangan. Lah jarit niku merupakan
ya kebesarane raja, selendang niku ya kebesarane raja. Biasa kan selendangan karo jarian ketok tuh susu sing sisik. Niku dibarataken raja di dunia yang ngoten niku. Lah kok ana cantrike kok njukuk jarike raja, utawa njukuk selendangi raja dipuasang jajal. Lek ngono dari Gusti Allah faman ta sapan iku nazaani lamun ngrebut sapa man ing ingsun fima ing dalem ridak lan izal, sapa sing ngrebut jari sarungku, sapa sing ngrebut selendangku, kosong tubuh ngremukaken ingsun ing man. Berarti kesimpulannya wong sing sombong akan diremukkan karo Gusti Allah. Ngoten. Wis. Ai innahu temen setune kibir iku khusus sifati. Khusus sifati khusus sifat ingsun. Ati sombong iku khusus menjadi sifatku. Jok sampai ana sak liyane ingsun sing sombong. Khusus menjadi sifat ingsun. Wala yaliku lan ora patut apa sombong ila bi angin kelan ingsun. Adi kesombongan itu tidak patut, hanya Allah tok dil sing patut sombong. Wal munazihu tai wong kang nglawani ing dalam kubur ing dalam kibir iku munaziun ngelawani fi sifatin ing dalam sifat siji min sifat kang tetep saking sifat ingsun. Siapa yang nyaingi di dalam kekibiran berarti menyaingi dalam sifat saya. Siapa sing nyaingi sifat wong sing duwe gura kutha kok kate nyaingi utak remekno ya. Tak remekno dari Gusti Allah. Wis. Wa idza kana lain dalam marikalane nopal kibu sombong ala ibadi ngatasi pira-pira kawulane Gusti Allah iku layaliku nupas. Nupas ora patut. Iku layaliku ora patut apa sikibir ila bihi angin kelawan Allah. Faman takabbar. Adi sombong terhadap hambane Allah iku hanya Allah sing patut. Misalnya hambane kan ya disombong karena sombong kepada hambanya itu hanya patut untuk Allah takdil. Hanya Allah yang patut sombong terhadap hambanya. Karenanya faman maka tesapan iku takabbar sombong sapa manala ibadi ngatasi boro-boro ing kawula ingsun fakot jana. Mongko teman-teman jahat, mongko teman-teman nglakoni kejahatan sapa man alaihi ngatasi Allah. Ala dikang yastardilu kang amrih ngasoraken sapa Allah khawasa khilmanil maliki ing ketentuane pira-pira punakawane raja. Wayastahdimahum to anu Gusti Allah kang memiliki wayastakhdimuhum lan amrih laden sapa malik ing khawasu ilman wayataraffa'u lan rumangsa luhur sapa malik alain ing ngatasi ilman wayastaksiru lan amrih disiaken amrih disiaken niku amrih diprioritaskan sapa malik ayustaksara yen to den amrih den disiaken sapa malik bimaklan perkara hak kang hak apa ma'al milka ing bimaklan perkara hak kang hak al malika ing raja apa ayustaksara yen to den disiaken sapa malik bi kelawan ma minhum tinimbang saking ibad minhum saking khawasul ilman. Fawa maka utawi man takabbar iku munaziun nyaingi lahu maring malik fi ba'di amri dalam setengah perkarane malik. Wa ilam tabluk senajan ora tumeka apa darajai munazid darajataman ing derajati wong arada kang ngarepaken sapa man al julusa ing lungguh ala saririki ing atase
ambene Malik wal istibdadalan ngarepaken ing dhewe bimulkihi kelawan kerajaan-kerajaane Malik. Sapa diaturaken karena sombong terhadap hambanya Allah iku yang patut hanya Allah doang, yang patut hanya Allah totil. Maka barang siapa sombong terhadap hambanya Allah, ini berarti melakukan kejahatan terhadap Allah, melukai kepada Allah. Kenapa? Karena Allah yang memilikilah yang berhak mengasorkan pada cantrik-cantrik yang tertentu, dan Allah lah yang berhak minta pelayan terhadap cantrik-cantrik yang tertentu. Allah lah yang merasa luhur daripada terhadap cantrik-cantrik yang tertentu. Wa yusta'sara bima haqqul milka malika ayyusta'sara minhum, dan Allah lah yang perlu, yang berhak diprioritaskan untuk tentang sesuatu yang hak daripada cantrik-cantriknya. Lelek sing patut untuk memprioritaskan diri daripada cantriknya adalah Allah. Yang patut untuk minta pelayan kepada hambanya adalah Allah. Yang patut merasa luhur daripada hambanya adalah Allah. Maka barang siapa sombong, wa mongko utawi man takabaro iku munaziun nyaingi lahu maring Allah fi ba'di amri dalam perkarane dalam setengah perkarane Allah. Lha sing patut sombong niku Gusti Allah kok dheke sombong terhadap hambanya, nyaingi nang Gusti Allah. Sing patut untuk minta pelayan terhadap hambanya itu adalah Allah. Kalau kamu minta pelayan terhadap hambanya, nyaingi Gusti Allah, ngerebut sifate Gusti Allah. Sing patut tarofuk, rasa luhur terhadap hambanya adalah Allah. Kalau kamu takabur, berhasil merasa kemelinti terhadap hambanya, nyaingi Gusti Allah, ngerebut nang Gusti Allah dalam sebagian perintahnya, dalam sebagian perkaranya niku nggih sifate Gusti Allah niku wau ing dalam perkarane Gusti Allah. Hal ini walaupun derajatnya di bawah derajatnya cantrik yang berani duduk di kerajaan, di singgah kerajaan dan mengendaki menjadi raja mandiri, walaupun sebawahnya itu wa illam tablu darajatu darajata man aradal julus ala israr wal istidab bimilkihi. Ini termasuk diarani wong sing ngelawan pangeran walaupun derajatnya tidak seperti derajatnya perlawanan cantrik yang duduk di tempat singgahnya raja. Jadi lek sampean cara gampangan kok kemelinti karo peladan-peladane raja. Njaluk diladeni peladan-peladane raja. Ini padha karo ngambil sifat Gusti Allah, nggo sifat raja. Mengambil haknya raja. Wong sing berhak njaluk pelayan niku gur raja. Sing berhak ngluhur daripada cantrik-cantriknya itu raja. Lah kok awakmu melok ganti lagak raja. Walaupun tidak seperti halnya yang duduk di tempat singgahnya raja, tapi tetap itu diarani munaziun, nyaingi raja. Ini raja kok piye kok merintah-merintah mlakukan ngoten ya. Nah, iki lek cara
Sing disombong itu sial suwi kuwi sapa sombong-sombong nang aku kan ngoten langsung dijawab ini. Fal khalqu mangkau tai makhluk kulluhum sekabehane makhluk iku ibadullah. Semuanya makhluk yang ada ini adalah hamba Allah. Kabeh makhluk sing enek niku hambane Allah. Walau lan iku tetep kedue Allah al-azamatu utawi keagungan. Wal kibriya ulan sifat keluhuran. Aku kan kebesaran alai mengatasi ibad. Yang punya sifat keagungan dan kebesaran terhadap hamba hanya Allah. Tifal khalqu kulluhum ibadullah walakul azamah wal kibriya. Karena semuanya ini hamba Allah, berhaklah Allah merasa agung darinya. Berhaklah Allah merasa besar daripadanya. Alaihi mengatasi ibad. Lula saiki faman mongko te sapane kutakabar sombong sapa man ala abdin ing atas kawula siji min ibadillah kang tetep sange pira kawulane Allah faqat naza Allah fi haqqihi. Mongko ngrebut sapa siman Allah iku si Allah fi haqqi dalem hae Allah. Lek sing berhak untuk sombong nang kawula niku Gusti Allah, berhak merasa agung nang kawula niku Gusti Allah, sebab semuanya niki kawulane Gusti Allah. Lek ana wong kok kemlinti, ana wong merasa agung terhadap hambanya, berarti nyaingi Gusti Allah, ngrebut sifat hae Gusti Allah. Iki aku tok sing berhak sombong, lek kamu melok-melok sombong lho apa awakmu dene kaya pangeran, dadi pangeran kaya aku jenenge. Jare gampangan ngono. Iku makna ngrebut niku ngoten nyaingi. Berlagak seperti pangeran. Nah. Lho lek kaya ngono sapa sing naza Allah, sapa sing ngrebut hak Gusti Allah niki fayakun sababan dikosmi dhahri menjadi sebab diremukno gegere dikecel gegeri dikecel niku ya jadi kecel. Naam, ya bener. Fakon na'aza Allah fi haqqihi ngrebut hak Gusti Allah. Cuma al-farqutai perkara kang bedakaken baina hadhil munazaati dalam antarane iki ngrebut sing nomor 2 sing nomor 3 iki. Wa baina munazaati Namrud wa Fir'aun lan ing dalem antarane ngrebuti Namrud lan Fir'aun ing dalem sifat agunge Gusti Allah. Iku ma perkara wa kang taimai wal farqu perkara kang bedakaken baina munazaatil maliki ing dalem ngrebut zat kang memiliki fistis ghori ba'din ing dalem milang-milang cilike fistis ghori ba'di abidi ing dalem milang-milang cilike sebagiane pira-pira kawulane Malik wastikhdamihim lan amrih laden ing abid wa baina munazaatihim lan ing dalem antarane ngrebute napa niku abid diwasitam lan amring apa niku jenenge amrih ladene abid wa baina munazaatihim lan dalem antarane ngrebute abid fi aslil maliki ing dalem pokoke asal kerajaan. Jadi bedane wong sing sombong ing ngatasi kawula niki wau. Di mana sombong niku mestine hake pangeran. Yang berhak sombong terhadap hambanya hanya Allah. Yang berhak lumuhku maluhur terhadap hambanya adalah Allah. Yang berhak meremehkan hambanya adalah Allah. Kalau kamu sombong berarti nyaingi Gusti Allah ing dalem oleh ngremehaken dhateng kawula. Cuman perbedaan
yang ketiga ini dengan yang pertama ini ku sombong terhadap Allah niki podo-podo karo ngerebut. Sing ketiga ini hanya ngerebut dalam sisi sama-sama meremehkan pada hambanya, sedangkan yang pertama merebut dalam posisi kepengeranan. Nah, ayo posisi kepengeranan to koyo apa Firaun rumangsa dhek pangeran yang berat di sembah Namrud sampai merangi Gusti Allah. Gusti Allah dipanai. Nah, sing akhire panai niku munggah terus mudhun ana getihe. Nah, kayak ketika Gusti Allah terus merasa dia sudah merangi pangerane Ibrahim. Wis kalah pangeran Ibrahim. Nah, sing kaya ngeten iki termasuk merebut, bukan hanya merebut cara meremehkan kepada orang lain, tapi merebut posisi kepengeranan. Podo kali ini komang hamba yang cantrik sing lungguh nangge singgah sana terus dengan pakai kolok sebagai dengan memakai mahkota pemanen disandingi permaisuri pisan lagi kan ngerebut kerajaan. Nah, sing sombong nangge kawula-kawulane niku hanya berlagak podo ngerebuti tapi ngerebut di dalam lagaknya saja. Orang nangge asli kerajaannya tapi hanya sifat yang semestinya haknya raja digunakan. Cara gampangan ngono lek sing golongane Firaun lan Namrud niku perebutannya seperti Rakuti. Lek terhadap hambanya niku padha karo napa niku Ramapati karo Lasemi. Enggak paham sampean. Lagi kerajaan nanti sombonge nangge kawulane nangge ambane niku Lasmi karo Ramapati. Lek sombong ngrebut kekuasaan niku Rakuti. Nah, ibaratnya ngoten dadi lek Firaun karo Namrud ku kaya Rakuti. Nah, lek wong sing sombong terhadap kawula-kawula niku padha karo Ramapati karo Lasmi. Tahun piro ngono kae. Niku zaman Pak Harto. Wong-wong sampai ngarani Pak Harto karo Idris Afandi itu masih wibawa Idris Afandi. Kenapa? Karena waktu Pak Harto pidato patenono berita. Patenono berita kira-kira. Tapi nek sing muni Ramapati karo Idris Afandi dadi Ramapati karo dadi wah kuwabe ngrungokno. Wibawa Idris Afandi karo Pak Harto. Asani wajah yang nomor loro tadi bahwa sombong terhadap hambanya itu merupakan hal yang agung karena ada dua pandangan, ada dua sisi. Yang sisi yang pertama tadi dikatakan bahwa sombong itu merupakan sifat khususianya Allah. Yang berhak sombong, berhak luhur, lalu ngrasa luhur, rasa agung itu hanya Allah. Kalau ada orang lain coba-coba menyaingi Gusti Allah, berhak kuremukkan dengan contoh-contoh tadi. Itu pandangan yang pertama. Pandangan pertama, wajah yang pertama atau satu sisi. Sisi yang kedua, al-wajusani iku alladzi zat ta'azzama kang dadi agung bihi kelawan alladzi
apa sapa radhilatul kibri tak zumu kang agung bi kelawan aladzi sop apa radhilatul kibri asore kibir iku annahu adi akibir sing asor akan menjadi agung. Permasalahan iku annahu temen stune alladzi iku yatu nari apa alladzi ila mukhalafatillahi taala maring nulayani perintah iku melayani Gusti Allah bi awamiri dalam pira-pira perintah Allah lan larangane Allah. Wajah yang kedua, sesuatu yang mengakibatkan sifat kibir yang asor itu menjadi perkara yang agung. Kan tadi sombong itu sombong terhadap kawula itu adalah perkara yang agung, perkara yang besar dosanya dari dua sisi. Sisi yang dua, keagungan, bahaya yang sangat agung tentang kibir, asornya kibir, yaitu karena kibir itu akan bisa mengakibatkan, akan bisa menarik untuk menentang perintahnya Allah, menarik untuk membangkang larangan Allah. Kenapa? Kok bisa seorang sombong terhadap hamba itu kok bisa menarik pada nulayani perintah Gusti Allah? Adi aladzi niku sombong malne. Al asani aladzi wajah tak dumukang agung piklan aladzi para diatu kibriku anakku temen sune kibir. Di kibir itu bisa mengagungan kibir yang kedua. Bukan kibir kedua, keagungan yang kedua. Lah kibire sing pertangga nomor 3 mang kan keagungane ana loro. Keagungan yang kedua adalah kibir itu bisa menarik, mengakibatkan, menulayai, menentang, nulayai itu menentang perintah dan larangan Allah. Loh, bagaimana pandangannya? Kronologinya bagaimana? Kok bisa sombong itu mengakibatkan menentang perintahnya Allah, mengakibatkan menentang larangannya Allah? Bagaimana kronologinya? Ya anal mutakabbir karo temesne wong kang sombong iku idza sami'ain dalem mari karane krungu sapa mutakabbir al haqqa ing barang hak min abdin sing kawula siji. Alhamdulillah alamin. Min ibadillah kang tetep saking pira-pira kawulane Gusti Allah istangkafa. Moko dadi nyegah sapa si mutakabbir mingkobli saking trima ing hak watasammaro itu cancut tali wondo semangat atau gembrekah dijakti maring ngingkari hak walidzalika krana arai mengkono istangkafa idza sami'a istangkafa taro ningali sira almunadzirina utawa almunadzirina ing pira-pira wong kang padha bantah-bantahan kabeh fi masaili dine ing dalem pira-pira masalah agama yazumuna kali padha nyono niku nganggep sapa si munadzirin annahum ing temen sune munadzirin iku yata bahasuna padha niti-niti bahas sapa si munadzirin an asrori dini saking pira-pira sirine agama. Summa innahum mongko temen setuhune munadzirin iku yata jahaduna padha angas-angasan sapa munadzirin tajahudal mutakabbirina kalawan angas-angasane pira-pira wong kang sombong. Bahkan wa mahmat tadokhalan ing dalam kapan-kapan dadi welo-welo
kapan dadi welo-welo opal hakku hak ala lisani wahidin ing atase lisani wong siji minikum saking ibad anifah mongko bengis ngasar sapa sih anifah sapa alakhir wong kang meneh min kabuli saking trima ing hak wata samaro lan dadi cancut tali wondo tekad bulat sapa akhir dijakti maring ngingkari ing wahid wahtalalan ngrekayasa niku yo mrekayasa kok mrekayasa niku sing gak penak kok mrekayasa ngreko mereka yasa ngono kan wahtalalan mereka yasa atau ngreko sapa akhir lidaf imaring nolak ing wahid bima kelawan polah opo ae wis polah opo ae yak dirukang to kelan hujah lan opo ae yak dirukang mampu sapa si akhir alaihi ngatasi dafi minatal bisi nyatane mbawur wa zalika utai mengkono niku lho jenenge mahmatatul khalqat ala lisanin wahid iku min akhlaqil kafirina tetep setengah saking karakter pira-pira wong kafir wal munafiqina lan karakter pira-pira wong munafik wasofahum krana nyifati ing kafirin lan munafik sapa Allah Ta'ala fi kitabihi ing dalam kitab Allah al-Aziz faqal wa qala alladzina kafaru la tasma'u li hadzal qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Di pandangan keagungan kebesaran keagungan niku dosa sing agung ora keagungan dadi agung itu ora perkara sing agung sombong terhadap hamba itu dianggap hal yang sangat agung, dianggap hal yang sangat vital, dianggap hal yang sangat sensitif, hal yang sangat bahaya. Sangat niku ya agung bahayane niku jenenge sangat bahaya. Pandangan yang kedua yang menjadikan sombong, sifat asori sombong niku menjadi agung, menjadi besar. Menjadi besar bukan mulya lho nggih. Ta'dzumu iku agung niku ora mulya, besar niku perkara sing sensitif. Perkara sing bahaya agunge ngoten lho. Ora Radhiyatul Kibri niku dadi besar dadi agung itu dadi apik. Barang agung niku bukan barang apik. Asori agung ngene. Su'un kabir, su'un azim, itu kan udah nih. Arti keagungan bahaya, keagungan bahayanya kibir yang sangat asor. Yang kedua, karena dengan kibir itu orang akan menentangkan, mengingkari tentang larangan Allah, akan mengingkari tentang perintahnya Allah. Loh kenapa? Sebab orang-orang yang sombong ketika mendengarkan kebenaran dari salah satu hamba karena sombong akhirnya menolak istangkafaniku mohon nolak untuk menerimanya. Walah sopo kae sing ngomong entah direken ya gitu dah. Jadi orang yang sombong itu akan menolak kebenaran dari salah satu hamba yang ia sombongi. Dia menolak kebenaran dari seorang hamba yang ia sombongi dan menolak untuk menerima sekaligus tekad untuk menentang, untuk tidak mempercayai, ditolak. Dijahdi ini itu sasamar dijahdi itu tekad bulat untuk menolak untuk mengingkari. Jahdun niku angas niku bahasa Inggris ngingkari. Tak paham.
Jadi sombong terhadap hambanya Allah dianggap perkara yang agung. Yang nomor 2, pandangan yang kedua, yaitu kesombongan terhadap hambanya Allah akan berakibat tidak jujur di dalam perintah dan larangan Allah. Ngono ya kena terjemah ya. Lho kenapa kok tidak jujur? Tidak jujur malah nulayani gak jujur niku. Tidak jujur atas perintah dan larangannya Allah karena ketika sombong, walaupun mendengarkan kebenaran, cuma datangnya kebenaran itu dari orang yang disombonginya, dia enggan untuk menerima. Dia semangat untuk mengingkarinya. Wah, anu ini enggak orang ngono. Ada sebut yang bono. Kita sombongin ya. Kan ngeten to, enggak. Niku sombong ngeten niku. Wa ta'ala lidaf'ihi bima yaqdiru alaihi min. Liwatan. Istangkafa syawal jadi walidhal taral munathirin fi masalatiddin. Dengan ini kamu bisa melihat orang-orang yang bantahan di dalam masalah agama. Mereka mempunyai dugaan menganggap bahwa dirinya sudah membahas tentang siri dari agama, dari rohnya agama, dari esensinya agama. Karena dia sudah merasa membahas dari sirinya agama atau esensinya agama, summa innahum yatajahaduna tajahudal mutakabbirin, yang akhirnya dia selalu mengingkari kepada orang lain, mengingkari kepada lawannya, sebagaimana pengingkaran orang-orang yang sombong. Niku wong ahli bantahan. Di wong yang ahli bantahan itu ketika sombong, karena merasa dirinya sudah mumpuni, sudah merasa dirinya sudah membahas tentang esensi dari agama, yang kemudian selalu tidak menerima pendapat orang lain, seperti halnya tidak menerimanya orang-orang yang sombong. Bahkan wa mahmad tadhuhal haq ala lisanin wahid minhum anifal akhar min qabuli. Kalau ada jawaban yang benar dari salah satu orang yang disombongi, maka dia akan anifan bengi sing keras, dia dengan keras tidak akan menerima. Dengan keras tidak menerima. Wa tasammara li jahdihi, dan semangat untuk mengingkarinya. Karena sombong. Wa ta'ala lidaf'ihi bima yaqdiru alaihi minatal bis, dan dia merekayasa untuk menolak pendapatnya seorang tadi dengan berbagai cara yang ia mampu. Bima yaqdiru alaihi, dengan berbagai cara yang ia mampu, termasuk bis, yaitu mbawur. Sakjane sing bener ngene tapi dibawur keliru ngene dan seterusnya. Niku golongane wong tukang bantahan. Wa dzalika min akhlaqil kafirin. Orang yang bantahan yang akhirnya tidak menerima pendapatnya orang lain ini merupakan sikap orang kafir, sikap orang munafik. Kenapa? Idh wasafakumullah fi kitabil aziz, karena memang Allah Ta'ala mensifati kepada orang kafir dan munafik dengan akhlak tersebut, yaitu selalu menolak kebenaran dari orang lain. Allah mensifatinya dengan seperti ini. Wa qala alladziina kafaru la tasma'u li hadzal qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun.
qalalan ngucap sapa alladzina wa ngake kafaru kang padha kufur sapa alladzina ai lahum tegese maring bola-boloni ngomong ngene la tasma'u li hadzal Qur'an jeng ngono sira kabeh li hadzal Qur'an maring iki Qur'an nek kowe ngono Qur'an iso terbawa nanti jek ngono lek wong Qur'an wal gaulan padha mingwa sira nganggurna sira ing dalam Quran. Nganggurna niku ya menyelewengkan la'alakum supaya nek sira kabeh iku taglibun menang. Dadi hubungane wong kafir ngomong-ngomongin nang kancane aja krungokno Quran niku. Lan nganggurno ae Quran niku, jarno ae. Mungkin ae kamu kan iso menang. Lah lek kowe sing ngrungokno Quran sing kalah kowe. Nek kowe gak ngrungokno terus nganggurno Quran membiarkan Quran, mungkin ae kamu iso menang. Niku omongane wong kafaru alladzina kafar. Lah, kenapa orang yang bantahan itu sama dengan orang sombong sehingga tidak menerima kebenaran sebagaimana sifatnya orang kafir? Alasane fakuluman mongko tawis kabane wong yunaziru kang bantan sapa manlil ghalabati krana nang menangan. Mulane kalau diajak bantahan dengan orang Wahabi, diajak bantahan ora usah diterima. Kalau hanya untuk menang-menangan, tapi kalau dia kalah takluk mari, lek menang-menangan ora usah diterima. Karena apa? Fa kullu man yunaziru lil ghalabati wal ifhami lan ngelemahaken mentaklukkan la liyagtanima ora krono jarah sapaman al-haqqa, tidak untuk mencari kebenaran tapi untuk saling mengalahkan. Iku idza dzafara dalam marikalane merkoleh sapa si kulluman bi kelawan napa niku liang tani malhaqqa idza dzafara biji idza dzafara dalam merkane merkoleh sapa man bi kelawan munazarah maksude kelawan napa niku jenenge ifham ya ngoten faqad syarakahum fi hadzal khalqi faqad syarakahum mongko teman-teman nyeputoni faqad syarakahum mongko teman-teman nyeputoni sapa man ing alladzina kafaru fi hadzal khuluqi ing dalam mengkono-mengkono akhlak. Ati wong bantahan sing hanya untuk menang-menangan, untuk ngalahno ora krana golek kebenaran. Ini kalau dia sudah menang niki ya padha karo sifate wong kafir niku wau. La tasma'u li hadzal qur'ani wal ghawfi la'allakum taghlibun. Yes. Wa kadzalika yahmilu dzalika alal unfati min qabulil wahyi. Wa kadzalika lan khalika mengkono syarakahum fi hadzal khuluq yahmilu gelemaken apa zalika mengkono munazarah munazarah to kibir ya kena kibir yahmilu gelemaken apa zalika mengkono kibir alal unfati ngatasi keras mingkabul wadi saking nrimo mauizah. Wong niku lek sombong akan keras menerima atau akan enggan dengan keras untuk menerima dituturi.
Kama qala ta'ala, nah niki kaya dawuh Allah taala, wa idza qila lahu taqillaha akhadhatul 'izzatu bil ism. Nah niki wa idza qila lan ing dalem marikalane den ucapaken lahu kedhi wong kang sombong, apa ittaqillah wedya sira iku Gusti Allah, akhadhat mongko ngalap ing wong kang sombong al izzatu ing apa al izzatu kemuliaan rasa agung rasa sombong niku mang bil ismi kelawan dosa. Jadi wong sombong niku lek dikongkon takwa, diperintahno takwa, diperintahno kebenaran, maka akan kesombongan itu akan mengakibatkan dia berdosa. Idza qila lahu taqilah qala alaika nafsak. Niku termasuk kesombongan niku kapan dikongkon nglakoni kebenaran takwa nang pangeran, awakmu dhewe lho usono ora usah ngurusi wong ngoten niku sombong niku. Jadi kesombongan niku akan mengakibatkan dia berdosa. Nah niku lek ittaqillah jawabe alika nafsak. Urusan awakmu dhewe napa ngomong wong barang. Ruya dan riwayataken an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu annahu temen Sayyidina Umar iku qara'aha. Maca sapa Umar ing iki ayat. Ittaqillaha khadhatul 'izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam. Jadi ketika Sayyidina Umar maca ayat niku, beliau langsung mengatakan qoma rajulun. Fastarja'a. Ketika dia ini maca ayat niki, wa idza qila lahu taqillaha khadhatul 'izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidina Umar langsung muni ngono, fastarja'a mongko maca istirja sapa si Umar. Faqala mongko dawuh sapa Umar istirja'i ngono, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Loh, kenapa kok dia itu ketika maca ayat niki wa idza qila lahu taqillaha khadhatul izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam niku langsung muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Loh, kenapa kok bisa mengatakan semacam itu? Karena memberi isyarat apa yang akan aku sebutkan oleh Sayyidina Umar termasuk musibah yang agung. Apa musibah agung ini? Kau mangatik sapa rajulun wong lanang fa amara maka perintah sapa rajul bil ma'ruf. Fakutila maka den pateni sapa rajul. Ana wong amar ma'ruf dipateni karena kesombongan orang yang diperintahkan. Terus fakoma moko ngucap sapa rajulun akhir. Terus ngatik mana sapa rajulun akhir. Fakola moko ngucap sapa rajulun akhir. Rajulun akhir sing sak liyane dipateni mang ngomong nang sing sombong mang. Ataqtuluna alladzina ya'muruna bil qisti minan nas. Ataqtuluna ana ta padha mateni sira kabeh alladzina ing wong akeh ya'muruna kang padha perintah sira kabeh bil qisti kelawan adil minan nas. Faqatala mongko mateni sapa si niki rajulun akhir al mutakabbir ing wong kang sombong alladzi kang khalafau kang nulayani sapa Kliru. Fakotala moko mateni sapa al mutakabbir wong kang sombong alladzi ing wong khalafahu kang nulayani sapa mutakabbir ing alladzi waladzilan mateni
sapa mutakabir ing wong amarahu kang perintah sapa alladzi ing mutakabir bil ma'rufi kelawan perkara kang bagus kibron krana sombong. Akhire Sayyidina Umar ndhawuhaken ketika ana dawuh wa idza qila lahu taqilla khadatul izzatu bil ismi munani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenapa? Karena terjadi ada seorang amar ma'ruf nahi mungkar ngadet terus meru dipateni. Lalu orang lain yang mengatakan, "Lu kamu apa membunuh kepada orang yang merintahkan adil?" Dipateni pisan. Akhirnya waqatala al-mutakabir alladzi khalafahu waladzi amara bil ma'ruf kibron. Orang yang sombong tersebut telah membunuh kepada orang yang menentangnya dan membunuh kepada orang yang merintahkan bil ma'ruf. Ini gara-gara sombong bisa membunuh wong loro. Jadi lek wonten liyane fastarja'a qala innalillahi wa inna ilaihi rajiun qoma rajulun ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar faqutila. Dia ono wong amar ma'ruf nahi mungkar malah dipateni. Riwayat liya ketika Sayyidina Umar itu membaca ayat wa idza qila lahu taqilla khadhatul izzatu bil ismi khatu jahannam. Akhirnya Sayyidina Umar muni innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ditakoni kenapa? Jadi Sayyidina Umar iktatala rajulani. Ono wong loro, wong lanang loro perang paten-patenan. Faqala Umar, "Madza qala ya Amirul Mukminin?" Apa yang kau katakan ya Amirul Mukminin? Arahuna idza umira bi taqwallah akhadhatul izzatu bil ismi. Saya melihat ketika orang diperintahkan takwa kepada Allah, maka kesombongan itu yang mengakibatkan berdosa. Wa aro man yasri nafsahu wa amardatillah fa ya'muru hadza bi taqwallah fa idza lam yuqbal wa akhadhat wa idza lam yaqbal wa akhadhatul izzatu bil ismi. Dan saya melihat orang yang menjual dirinya dengan ridhonya Allah dan sehingga perintah orang ini dengan takwa Allah. Ketika orang yang diperintahkan takwa tersebut tidak menerima dan sombongnya itu akan mengakibatkan berdosa. Aqala hadza innama asra nafsahu faqatalahu. Dan dia mengatakan orang ini orang yang innama asri nafsi faqatalahu. Dia mengatakan saya telah menjual diri saya, terus dipateni. Akhirnya faqatala rajulani. Ana wong lanang loro perang paten pinatenan gara-gara enek wong perintah perang. Orang perintah takwa hanya perintah takwa niku marakno geger dibayi. Wis, niki penting.